Nindakake ing kerajaan Daha sing dipimpin dening raja bijaksana arane Raja Kertanarta. Raja kanggungan putri loro sing rupawan. Putri kapisan arane Dewi Galuh, dene adine arane Candrakirana. Beda karo Dewi Galuh, Candrakirana wis duwe tunangan, yaiku putra mahkota saka kahuripan aran Raden Inu Kertapati. Oh wahai ibu mantuku, iki calon bojomu Candrakirana. Saiki Candrakirana ambek saudara, yaiku Dewi Galuh. Sing enjing Candrakirana, sing enjing kok Sugeng enjing Pangeran Inu. Dewi Galuh mlebu kamar kanthi rasa iri amarga pertunangan Candrakirana karo Pangeran Inu. Ngapa-ngapa kok mesti Candrakirana wis bejo ngerti para cara kanggo nyingkirake Candrakirana. Kanjeng Putri. Kados pundi menawi Kanjeng Putri sowan mrono kanggo njaluk tolong supaya bisa nyingkirake Candrakirana. Rasa dengki Dewi Galuh marang Candrakirana ndadekake atine peteng. Piyambakipun lumaku menyang papane Mbah Dukun kanggo njaluk tulung nyingkirake Candrakirana. Kula nyuwun satu permintaan. Kula pengen nyingkiraken adik kula yaiku Candrakirana. Sesuk sampean bakal tak wenehi Mas iki. Wis apik, aku iso nulungi sampeyan. Candrakirana. Mbak, asa kembali sini Candra nang kono. Lho, Mbak, sopo iku? Lho, Mbak, sopo iki? Aku bakal ngutuk dadi kemas. Kutukan iki bakal rampung yen Candrakirana nemu mereka. Sakjane iki kedadian ngilang dhisik kowe. Bapak bakal tak kandhani yen kowe ngilang. Candrakirana sing wis malih wujud dadi keong mas banjur kegawa arus kali ageng saka kerajaan Daha. Lho, apa iki celanae Mas? Aku durung tau ketok keong kaya gini. Sang nenek banjur nggawa keong mas mau mulih menyang omahe. Piyambakipun ngrawat keong kuwi kanthi telaten. Didekek ing sawijining tempayan tanpa kawruh sang nenek. Saben esuk keong mas malih wujud dadi menungsa. Maneh nganti awan, nalika sore wujude bali dadi keong malih.
Wah, ora kerasa wis sore, aku durung masak panganan sore. Sopo sing masak kabeh iki? Loh, sopo kowe Cak Ayu? Kula Chandra Kirana saka kerajaan Daha, Mbok. Loh, apa sing kelakon karo kowe Cak Ayu? Chandra Kirana banjur nyeritakake sedayane sing kedadean, piyambakipun matur bilih kutukane bakal sirna yen piyambakipun bisa ketemu kanthi tunangane Raden Inu Kertapati. Kula mboten sumarep nganti kaping pira kudu dadi rampung. Sabar ya Cak Ayu, muga-muga Gusti maringke dalan lan ngabulke pinyuwunanmu. Oh wahai Inu, Sabanjure wonten ing kerajaan Daha, sang raja mireng kabar saking Dewi Galuh bilih Chandra Kirana ngilang. tolong golekno putri. Piyambakipun lajeng dawuh marang Raden Inu supados enggal nepangi putri kesayangane. Kula badhe nggoleki Chandra Kirana kanthi tekan pelosok negeri. Krungu Raden Inu arep goleki Chandra Kirana, Dewi Galuh ndangu marang Mbah Dukun. Raden Inu badhe ngupadi Chandra Kirana. Sampeyan kedah nglakokake napa wae? Saya Putri, kula mboten bakal ngupadi Raden Inu ngupake Chandra Kirana. Niki tak wenehi gelang, pasrahno marang Raden Inu. Gelang niki bakal wisatake nalika pengen. Sawise kuwi, Dewi Galuh balih menyang kerajaan nganggo maringi gelang mau marang Raden Inu. Raden Inu, niki kula badhe maringi gelang sing saged bantu nemokake adik kula. Raden Inu banjur nyamar dados rakyat biasa kanggo goleki Chandra Kirana. Nanging aneh, ing perjalanan piyambakipun bingung, kesasar lan ora nemu arah. Langkahe mandeg nalika ninggali kakek sepuh sing lungguh ngelemes nyandar wit. Ini bener lho, Mbak. Aku durung mangan telung dina coba Mangan kula. Sawise pangeran cerita kabeh kelebu bab misale jimat saka Dewi Galuh. Kakek iku ngeblak jimat mau Kowe menyang kabeh lemah. rusak rencanaku. Tujuane supaya kue ora ketemu kekasihmu. Dateng terus pundi? Sampeyan telusuri kali niki terus sampeyan engko ketemu suwiji desa. Permisi, Mbok. Kula saged nyuwun sebelas putih. Nggih, Cak Bagus, tunggu sekedap. Cak Ayu, tolong jupukno gelas banyu putih kanggo tamu iki. Nggih, Mbak. Sampun. Chandra Kirana, Raden Inu. Kula digodhog kakakku dados Mas. Banjur kula dibuak. Nenek iki sing nyelametake kowe. apa? Yen ngono, ayo bali ning kerajaan. Nggih, Raden. Mbak, kula pamit rumiyin nggih. Nggih, Cak Ayu. Ayah, Anakku, akhirnya kowe bali. Matur suwun nggih Raden Inu. Amarga wedi nampa hukuman, Dewi Galuh banjur melayu ninggalake kerajaan Daha. Pungkasane Chandra Kirana lan Raden Inu urip bahagia. Lan sang nenek sing wis ngrawat Kirana diajoke manggon ing kerajaan. Pitutur saka dongeng iki yaiku, aja nganti duwe sifat iri lan dengki, tetepo syukur lan pikiran positif. Kanjeng Putri, kula krungu, ini jaman kerajaan, ana dukun yang saged nindakaken